Ya sesuk nek wis akrab karo aku apal ngono lho. Aku ki nek kegawan jenengan ki dadi kaya standare ki anu dhewekno lho Mas. Oh ya ora apa-apa. Ngapunten nggih. Nomere sampean wis ning grup ta? Wis. Dereng. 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 Pak Ijo dilebokke nomere. Lebokke pundi? Nah iki dilematis aku nang kene iki. Nang grup. Wah, wis pikirane ora. Heeh. Dereng loro-lorone. Wis di bojo apa rong? Dek duwe bojo ta. Lah jarene bocah kula wau. Oh iya, lah bocah kae. Iya. Wah, disebul gitu. Aku malah linu. Kok saged linu? Hah? Kok saged linu? Lah mikku ki aku nek nyebul, oh ki nang kuping ki mak nging-nging ngono lho, Mbak. Iki sih bocah ki sing tua-tua demeneng sik. Kowe sinden-sinden kowe. Bocah ketemu bocah. Sik tak patenane lek ku video call ki tak patenan. Iya. Sinten asmane, Mbak? Sik iki aku nggawa kertas sensus. Pokoke sinden sing anyar sapa tak data nang kene. Sapa Mbak asmane, Mbak? Nggih, nderek pitepangan Pak Ucup. Pak Ucup. Lah terene mau Pak Ucup. Pak Usup. Pak Usup. Kok sik to drohon-drohon ki meneng sik to? Begondal ki meneng sik. Sinten asmane, Mbak? Nggih, kula Ainun. Mbak Ainun saya tak tulis saya. Kene Mang Yuto bali. Mbak Ainun, Nggih. Statusnya napa statusnya? Kula. Heeh. Maksudnya bekerja napa sih? Ora maksudnya apa hubunganmu iki lho, isih lajang apa wis ndeyang, apa malah wis ndek anak, wis ndek bojo apa mah rondo sampeane? Dereng. Dereng ki tegese? Dereng kalih. Dereng loro-lorone? Wis ndek bojo apa rong? Dek duwe bojo ta. Lah jarene bocah kula wau. Oh iya, lah bocah kae. Justru kuwi. Iya. Bloko wae Mbak iki tak tulis nek isih lajang ya tak tulis lajang ngono. Heeh. Ampun gadah. Pun gadah apa? Yang. Nggih niku. Pateni wae ya. Lah kok kon mateni pripun to, Pak? Beborosi. Aku nek umpama aku karo sampean ki jenengan melu kula terus rak lagune beda. Ya pripun? Lagune Ebit GAD sing kae lho liriknya sing kita mesti telanjang dan benar-benar. Kok ngoten ta? Jare aja saru-saru. Lho, sing saru ki sapa? Lah kok telanjang-telanjang? Maksudnya ki bawa Joget para besan para baru sepatu
gawe kaya tinala apa bisa dadi enreng oh Yo, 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 ala ala ose. Matur nuwun. Wis do joget kabeh. Heeh, bluk. Iya. Kowe rak ya melu joget, melu no. Ben sing ngedram seneng instrumen lagu. Iya. Nembang sikik, Mak. Anakku padha becik kowe marek aneng ngarso kowe mrene karo kanca angli para mi ya rasul para miara sabu Mokia manggena ayo para wong madya ya digawe pindho ya Mak. Pindho ki ora apa-apa, Bluk. Mergo kowe muni dhewe to, nek pisan ki kowe ki sok ora marem, ya ta, Bluk? Iya. Lah iya.
Biasane Asmarandana ki ya gerusok pisan. Iki aku sing wangsulan gandeng kowe mbagekke aku. Aja. Oh. Gandeng kowe iki nggawa anak bojomu. Sapa? Anak bojoku sapa? Sing demung kuwi rak anak bojomu. Oh. Ora lah kowe iki bojoku udu anakku. Lho, kowe iki nek sepatute ibu karo anak ki nek anake isih bayi iki anake disusoni. Iya. Dadi sing demung kae iki anakmu ya bojomu. Oh. Iya, Mak. Kae ora iso disapek kok. Mula aku ki jane ya wis ora bluk. Ya mergo sing demung kae. Iya ora apa-apa. Gandeng ana Dubreksa Wiraswara. Dikon nyarirani bluk. Oh ya. Sapa, Mak? Mbas Adi. Oh. Kuwi penjenengan iki tak kon ngati-ati lho. Ah ngopo? Iki lagi rame pemuda pembasmi boti. Oh. Iya. Kok nek nganti ketemu neng dalan diplecet rak malah cilaka. Iya. Mas Adi Waloya. Ndekno jenenge Facebook iki jenenge Elsa. Kowe iki aja gawe perkara sing ora-ora to. Nek kira-kira kowe iki ora nyata ki aja mbok eneng-enengke, nek kowe ora enek ki aja mbok gawe-gawe. Kalau wonge wis mbesengut, wah iya. Mau sing nyangkem nek guyon aja nglarani atine kanca. Sapa mau? Aku. Oh. Aku ki ngelingke kembalilah kepada kodrat. Oh. Ayo Mas Adi. Gandeng sampean iki ben esuk ki wis lari. Syukur-syukur sesuk ditambahi fitness. Ning omah wae, home workout wae. Mergo engko nek ning gym malah saya parah. Iya. Wes bejane awak mami. Ya. Wes bejane awak mami. Sik. Kae iki kanggo para ibu-ibu sinden. Ngapa? Klebu kowe bluk. Heeh. Kene iki nuwun sewu arang eneng sawah jembar pari lemu ki arang neng kene. Oh, lah anane. Anane cah sekolah sing padha nuntut ngelmu. Oh iya. Mula senggane diganti. Cah sekolah sing sregep sinau, amituhu piwulange guru. Bluk-bluk. Iya. Ayo di anu senggakane tok wae, Mbak. Ki ngelatih kekompakan cangkem. Iya. Mergo iki bengi iki sing tak jak ki ora saben bengi dadi siji lho. Iya. Ana sing jupukan ya, Mak. Jumputan. Iya. Ndeng cah sekolah dipepet ora dipepet. Ya, cah sekolah sing sregep sinau, amituhu piwulange guru. Nah. Bluk-bluke. Ora sah kuwi mung karanganku. Oh iya. Ya. Ayo, Bro. Ciro lo. Cah sekolah sing sregep sinau, amituhu piwulange guru. Matur nuwun Mas Jongjong. Iya. Mas Jongjong ki sing mayang mawawan, Mak. Iya. Kuwi arang-arang panjenengane ngasta awan ki ya makili awake dhewe. Iya. Biasane ngasta wayang campursari. Oh.
Monggo Pak Bu. Sing ngersake niki cerak mriki ngenjing enten sing hajatan to. Nanggap wayang campur sari mawon. Niku regane murah. Regane murah. Wis murah isih iso dinyang. Nek wis dinyang isih iso dinyang meneh. Murah, regane murah. Wayang campur sari. Gayenge ya ora kalah gayeng karo wayang Purwa. Ning nggih niku le wayang ngawur, nggih. Kowe iki piye to mromosekke kok malah tok pet. Heeh. Matur nuwun senggakne kompak iki mau yo mung ana siji sing ora kompak iki. Sapa? Mbak Via kae ketok. Heeh, ketok kok. Ketok orang cangkeme gede dhewe kok ae. Iya, wah lah kake le wayangan neng kene kae nek kocap nesu lambene mecucu iso tekan Bandungan kono lambene. Iya, Ayo Mas Adi diteruske, Mas. Tantulus mangestu Ki mau senggakane ki rak ngono kuwi monotut. Iya. Lah sing bener piye? Blarak sempal sampirke pundak wis mompal ora sida penak gur lara ning awak. Ngono kuwi. Oh iya. Sik satur kuwi wis suwe ora mompal-mompal beliau. Iya. Mau wis omong aku, ngejak aku sesuk bengi rak ning Bandungan, ngejak aku latihan vokal jare. Kowe yo saguh. Aku saguh tak jak ning aku ora arep nggawa HP, ora arep nggawa tas. Lah ngopo? Engko lupute Mas sing kon bayari aku e. Iya. Ayo Mas Joko Waloyo. Ya. Ojo gawe Mangayu Bagya sartane nderek bingah awit wis kasembatan nggone warga masyarakat ing dusun Celengan nindakake adat sartane tradisi merti dusun. Oh ya. Iki dinane Jemuah Kliwon sasine sasi Sapar. Ya. Suran wingi ya wis nindakake adat tradisi suran ya, Mak. Ya. Ana ing antarane tambak dusun. Ya. Terus bersih dusun ya Mak. Kuwi slametan ya mambengi ya wis diadani slametan. Mau awan uga wis ditindakake kenduri ya. Kanca-kanca mau tekan kene iki jam 11 ya dinane Jemuah.
Tekan kene saurunge jam 11 munggah panggung jam 11 tetabuhan sikik karo kenduri ya ditabuhi kebo giro kene wis adate kaya mangkono. Oh iya. Bar kenduri kanca-kanca medun meneh Jumatan nek sing Islam ya. Bar Jumatan munggah panggung meneh gedhok kotak dalang bronjong ngastawan. Oh iya. Mau ketoke wayangane pakem ya mak pakem palan. Iya. Apik tenan mau apik, Nduk. Le mayang nganggo kacamata ireng mau. Iya, Matur nuwun kek iki bengi iki disambung awake dhewe sing kudu nglimbuk cangik. Iya. Karo kanca-kanca ya mak ya sing ngendang mawawan kon nyekel bonang ya sing ngempul mawawan kon koordinasi karo panitia iya lah ngopo lah biasane sing dadi juru kojah omongan karo rembukan karo bapak-bapak panitia klebu Pak Kepala Dusun ya penyane Pak Tri ya biasane kuwi sing bonang kae si Mbawin Paijo kae iya kae gaweane live TikTok kae kok mbuh. Kancane Dora gablek sinyal kok dheke duwe ya. Jan dudu menungso kae ketok. Iya. Ning gandeng mau ki si Wawin Paijo kae ki malah ning omahe ewuh dhewe. Di amanahe disampirke ning sing ngempul kae. Iya. Mau kon nabuh kon genteni gender kowe. Oh, saya mau akomodasi dulu. Akomodasi barang ngono. Karena ini kalau tidak didiplomasikan terus bahasanya akademis ya. Iya. Kanca-kanca wis tak omongin lho. Iya. Kosek Mas, aku tak matur sik, Mas. Iya, kanca-kanca wis tak omongi, wis tak aturi. Iya. Awake dhewe ditimbali mrene sepisan lelipur warga masyarakat Dusun Celengan Desa Lopait Kecamatan Tuntang Kabupaten Semarang ya supaya lelipur ya ping pindhone awake dhewe sak kanca mrene iki supaya ndedonga ya ya arep laire iki ketoke nabuh aku barang ketoke jak-jak jejak keprak mayang ki ning jero atiku lan atine para kanca-kanca lenang lan wedok para sinden iki tak suwuni ayo ndonga ndongake warga masyarakat Celengan sak pungkure iki murih bisa nuwuhake katentreman kabegjan sak pungkure wiwit bengi iki nganti selawase Allahumma amin ya mak dongane kanggo warga masyarakat apa saka kowe pribadi dongaku sedaya memala saged siron tek ketamplek kecemplung gedung kindang ketering kali bengawan keseser wuram bersilang musna kecocok-cocok tunggak ayu tonolaya tulak sawan balya nyang dalan amin warga masyarakat tansah manggih ayem-ayem tata titi tentrem gemah ripah jinawi ora ana alangan swijapa nirbaya nirwikara Allahumma amin ana salah sakwiji saperangan warga masyarakat ingkang nandang ruga nandang sakit nandang gerah nandang lara bar ditanggapke wayangan dalange awan dalang bronjong dalange wengi dalang Pak Usop Ansor sak pungkur iki sak teruse warga masyarakat tansah diparingi sehat Allahumma amin wong lara tambane gampang paribasan ditapelinjet mampet brudul ngopet kingsep sawuri sarem lerem tuncepi lombok abang ilat demit ora ndulit setan ora doyan amin sedaya mung kari nemu tentreme nemu ayeme Allahumma amin kowe ora nyandak ora usah nirokke aku oh iya suarane to suaramu ki karaktere ngebluk heeh ngebas ngebluk nek kowe iki ngebluk oh iya ndongake kanggo para punggawa ya panjenengane Pak Kepala Dusun Celengan Pak Trinur ya sak jajarane RT RW ya muga-muga tansah amanah nggone ngemban kewajiban ngresnani masyarakat lahir lan batine Allahumma amin ora keri kanggo panjenengane Bapak Kepala Desa Lopait saha perangkate tansah amanah nggone mengku kebawat perintah Desa Lopait nduk amin iki anu napa Pak Lurah sampun purna taun menika menapa taksih taun ngajeng
Kok ora ana wong wangsulan? Oh, tesih taun ngajeng nggih. Oh, nggih. Mugi-mugi sedaya tansah rukun. Sapa wae sing dadi pilihane waton kuwi mempunyai pandangan dan visi misi mensejahterakan rakyat kabeh ora ana klerune lho. Oh ya. Nggo pelajaran kuwi pengrebabku mbiyen tau nyalon lurah. Iya. Ning gandeng Gunung Kidul kuwi ngugemi gugon Tuhan para sesepuh, pinisepuh lan pepunden nek Gunung Kidul kuwi miturut wangsit. Iya. Lurah tahun iki misale kuwi sing dadi kuwi mung lurah calon lurah sing jenenge Eneng Ere. Iya. Gandeng pengrebabku kuwi ora ana ere nggon jenenge, mula ora dadi mongko wis modal 57 yuta. Ora sirahe butak mikir kuliane. Ngono. Iya. Nek kuwi ora rambute sing do gogrok ning dadi nuwun sewu. Socone nek merem sisih nduk sing isih. Ora lah kuwi asmane sapa? Asmane iki Mas Hani Evinto kuwi ora ana ere. Iya. Kejaba jenenge iki Evintor ngono ya. Mongko aku ndelok fotone dipasang nang mubeng desa ku ya besos mibawane. Pindane kadya zombie. Iya. Pak Camat ya rawuh. Iki aku terenyuh, Nduk. Ah ngopo? Terenyuh banget. Ngopo? Mau weruh para sing disantuni ya kaum duafa karo lare yatim lan piatu ki pas nampa santunan mau jan rasane ndrodok aku. Lah ngopo? Bedokol. Iya. Ya kaya arep nangis ning ya tak empet karang. Iya. Mosok arep nangis ning ngarepe wong akeh. Iya. Terus karepmu mengko ya tak titip ora ketang mung nggo tukon beras sembako. Iya, nggo tukon buku adik-adik. Engko tak titipke ngersane Pak Kadus. Oh iya, Ki amplop-amplop sing tekan kene iki to Mak sing arep titipke. Iya. Iki saka warga masyarakat ning arep tak balekke. Iya. Dadi sinden-sinden karo wiyaga sira-sira kabeh ora duwe wenang boncos niki. Iya. Tenang ae, tenang ae engko tak goleke ning Bandungan kono ya. Ayo to, kowe iki tak jak ikhlas. Awake dhewe sak iso-iso mbantu para sing membutuhkan mau. Iya, senajan to ya wis diserahke secara simbolis awake dhewe ya. Iya. Iki pokoke sawiran sing tak tampa klebu dhuwitku pribadi tak titipke mengko, Nduk. Oh iya, matur nuwun. Heeh. Matur nuwun. Sindane sing keplok kok ming wong telu ki ngece kuwi. Ngece kuwi. Kuwi ora keplok ngece kuwi sindane kuwi. Drohon kuwi ora. Keplok kok karo Mbok sing ikhlas, Dik. Iya. Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek rawuh. Ya. Pak Camat rawuh. Ya, nek nang gone dhewe Pak Panewu. Oh iya, nek nang kene Pak Camat. Oh iya. Para sesepuh, pini sepuh, aji sepuh lan sedaya tokoh masyarakat rawuh kabeh. Alhamdulillah. Ya. Sindene ketok ana sing anyar, Mak. Ya. Anyar bar didus mau wilek. Oh iya. Kaya wayang ora. Heeh ning urung digapiti kuwi. Oh iya. Isih miyur. Iya. Di asta mikrofon pelunas hutange, Mbak. Iya. Wah, disebul gitu. Aku malah linu. Kok saged linu? Hah? Kok saged linu? Lah mikku ki aku nek nyebul, oh ki nang kuping ki mak nging-nging ngono lho, Mbak. Iki sih bocah ki sing tua-tua demeneng sik, kowe sinden-sinden kowe. Bocah ketemu bocah. Sik tak
tak patenane lek ku video call ke tak patenan. Iya. Sinten asmane, Mbak? Sik iki aku nggawa kertas sensus. Oh. Pokoke sinden sing anyar sapa tak data nang kene. Sapa Mbak asmane, Mbak? Nggih, nderek pitepangan Pak Ucup. Pak Ucup. Lah terus mau Pak Ucup. Pak Usup. Pak Usup. Kok sik to drohon-drohon ki meneng sik to? Begondal ki meneng sik. Sinten asmane, Mbak? Nggih, kula Ainun. Mbak Ainun saya tak tulis saya. Kene Mang Yuto bali. Mbak Ainun, Nggih. statusnya napa statusnya? Kula. Heeh. Maksudnya bekerja napa sih? Ora maksudnya apa hubunganmu iki lho, isih lajang apa wis ndeyang apa malah wis ndek anak wis ndek bojo apa mah rondo sampeane? Dereng. Dereng ki tegese? Dereng kalih. Dereng loro-lorone? Dereng kalih. Wis ndek bojo apa rong? Dek duwe bojo to, lah jarene bocah kula wau. Oh iya, lah bocah kae. Justru kuwi. Iya. Bloko wae Mbak iki tak tulis nek isih lajang ya tak tulis lajang ngono. Heeh. Ampun gadah. Pun gadah apa? Yang. Nggih niku. Pateni wae ya. Lah kok kon mateni pripun to, Pak? Beborosi. Aku ki yo ndeyang. Arep tak mestrekke sesuk. Beborosi utek kuwe. Statusnya tak tulis lajang ngono wae mung yang kok ya to. Giyang kok. Selama belum ada janur kuning melengkung ki sih gampang lajang. Wes. Tempat tinggalnya ngendi Mbak sampean? Daleme ngendi? Gunung Kidul. Gunung Kidule ngendi? Pak gundulmu mlocotmu. Gek kepiye to? Mas ngono wae lho aku ki. Coba aku ki wis ndek putu, aku wis nglakokke murwakala tok celopak ra apa-apa. Lah kajenge merbawani lho nek Pak dalan lak. Sing alus nek karo Biayi Putri ki sing alus. Ya delok-delok iki nek sesuk ki apa ndremis perkara saweran ya aku wegah alus. Mboten. Kaya aja ndremis perkara saweran ya, Mbak. Nggih. Aja kaya mbak-mbakmu kae sing nang kono kae. Gunung Kidule pundi Gunung Kidule? Tepus, Mas. Tepus, kecamatane to niku. Kelurane pundi kelurane? Kelurahan Purwodadi. Purwodadi. Dusune Sureng. Sureng. RT pinten? RT 1. RT 1. Oke, Kok sensus to, Mas niki? Iki sesuk mbok menawa entuk BLT ya. Alah. BLT, bantuan langsung tawur. Ya, Sureng RT 1. RT 1. Oh ya sesuk nek aku goleki nang omahmu kuwi gampang. Iya. Lah ampun nate to. Kapan? Lah pas dek nika jenengan Sik to. Aku ki tau nang Sureng ki mayang yo. Lah nggih pas niku. Sampeyan urung melu. Nggih. Iya ta. Tanggal lahirnya piro, Mbak? Tanggal lahir? Lah kok tanggal lahir barang to, Mas? Lho, kanca-kanca iki nek enek cah anyar ki do sregep menehi surprise nek ulang tahun ngono lho. Ya ngoten. Tanggal lahirnya piro? 15. 15, sasine Sasi 3. 3 Januari Februari Maret. Nggih. Kek terus taune tahun piro, Mbak? Tahun gajah tuh ini. Tahun gajah. Kowe seangkatane Jeng Rasul kowe. 2008. Oh, 2008. J. 2008. Oh, berarti kacek setahun kalih kula, Mbak. Ngopo? Ukur kacek muni kacek setahun kok terus. Berarti usiane pinten, Mbak? 18. 18. Terus ukuran. Ukuran apa ta? Sepatu 38A, 38B apa? Ajeng kok apa kepiye? Oh, Mbak, sepatu. Sinden ki tak seragam kabeh sepatu, ngoten. sendale tak seragamke kabeh. Lho ta. Ketara nek Mas Yusuf ngapusi. Ora ngapusi nggo nyenengke atimu iki wajib bagiku. Ukurane tak tulis
39. Ketok kok. 38. Oh 38. Oh ya 38. ketok. Saka kene ketok nek 38. Sik didelok apane? Sikil. Nah, terus iki nek pertanyaan, Mbak. Sudahkah Anda kelilipan uang koin Rp500 tahun 91? Wis tahu kok. Iki kan jawabannya A. Belum, B. Sering, C. Ingin mencoba, terus D. A. Salah, E. B dan C benar. Pilih sini. Saya ingin mencoba wau. Oh, pengen nyoba? Nggih. Oh ya tak jawab. Mas Yusuf sampun nate to? Hah? Sampun nate. Urung sesuk aja nyoba karo aku ngono lho. Lah tak kira nek pun nek tekon niku pun pun nate. Lah urung aku takon ki kira-kira ki sampean setuju apa ora? Nek ora iso mlaku bareng jajal bareng ngono lho. Aku njajal rekmu tekmu tak jajal ngono lho. Koin niku wau to? Koin Rp500 tahun 91. Kuwi cilik, kuwi ora gede-gede banget kok. Upama 91 ki tahun lahir Niken. Iya. Terus iki pertanyaan kedua, huruf abjad setelah A adalah A, D, B, C, C, F, D, B, E, A. Sing ngendi? B. B ki C. Anu, Mang Bambali. Oh iya. Mang Bambali. A, D, B, C, ya ta? C, F, D, B, E, A. D. Sidane D apa nanti? D ki pilihane B jawabannya. Pripun to? Iki tes utek. Mlebu ansor laras ki uteke kudu apik. Oh ngoten. Pokoke priye carane sok ki nek kowe wis melu unsur laras ki apa utekmu nek didol ki ora payu mergo kerep kanggo. Nek sing ora lulus tes ansor laras ki Mbak Via kae saiki uteke didol isih payu larang mergo ora tau dienggo ya. Sing endi ki jawabane? A mau jawabannya D. G. B mau jawabannya C. C mau jawabannya F. D mau jawabannya B. E mau jawabannya A. Pilih sendiri. BD. Hah? DB. Demam berdarah. DB lak waun piye to? Oh ya. Jan marak kira ono utek tenan Iya. iki. Ora apa-apa, kok ora suwe-suwe utekmu lanyah, Mbak. Lanyah ki ya mikir hal-hal sing di luar kabisanmu kuwi. Oh ngoten. Berarti kula tak sinau kalian jenengan nggih Mas ben uteke lanyah. Oh iya ora apa-apa, kanca-kanca ki do saru sing ngajari aku koyokan kok. Oh. Iya. Terus iki pertanyaan soal esai, Mbak. Adakah keinginan Anda menjadi janda? Pilihannya napa? Iki esai. Oh. Jika iya, sebutkan alasannya. Jika tidak, sebutkan alasannya. Apa? Ya ampun tematemu neh. Jare nek apa ucapan iku donga. Iki pertanyaan. Lah niki dereng rapi, dereng bojo, ndak wis ditakoni rek. Oh ya pinter. Dadi janda apa urung? Pinter. Utekmu kelong 5.000 regane. Tidak karena masih segel. Ngono ya? Enggak tulis. Heeh, sih. Wes. Terus soal pilihan ganda kompleks. Nah, iki kudu tok pilih kabeh. Iki jawabannya aneng A, iso tok pilih B, iso tok pilih C, iso tok pilih kabeh. Siapa yang Anda sukai di forum ini? Nah. Oke, siapa yang Anda sukai di forum ini? Ki enek iki pertanyaannya asli ki enek kene. A. Mas Mojo sing Jaipong. B. Dudu Mas Mojo. C. Mas Dalang. D. Mas Dalang sik ndi? Niki kan milih tenan. Heeh. Nek seneng aku ora apa-apa. Iki neng sing nyaron kae duwe prinsip karo aku. Pripun? AYS. Apa kuwi? Asal Yusuf suka. Kayak penjilat kae. Dadi kayak iki sok mbombong aku terus kok tak nehi dhuwit atuman dhek. Kok nyogok? Nyogok. Nek arep kaya sing nyaron milih Mas Dalang ngono. Pilih ndi ki mau, Mbak? Tak jawabke. Ndi? Anu melu-melu Mas Saron. Oh, Mas Saron. Sapa sing nyaron ki eneng papat soalé. Sik ndi? Wau Mas sinten?
iki tak kenalke iki kae sing ngagem Dereng tepang kok. sing ngagem tesmak kae asmane Mas Galih. Mas Gale. Nggih. Sing Terus pundi Mas Gale? sing lho sing ngagem tesmak sing mengawan ngendang, Mbak. Sing kae sing sedakep saluku juga kae asmane Mas Galih. Terus sing nyiter sing piyaine ora iso mengo, ora iso noleh kae. Kae asmane Mas Ruli, ha. Terus sing awake cilik kuwi asmane Mas Aji. Ha, terus sing amit sewu kaya togok kae asmane Mas Dobleh. Nek kae wis ndek bojo, aja bojone galak lho. Napa nggih? Nggih, saya nek ambeyane kumat galak tenan lho. Jenengan pun tau diseneni ta? Empone. Monggo kula nagih utange Mas Juang 700. Ya, Terus? sing mencak-mencak malah bojone dheke. Druhun ana. Iya. Kan uang suami, uang istri ngoten. Sing Uang ngomong istri, ya tetep uang istri. Sing ngomong sapa? Kula. Oh, ya. Berarti sampean ora masuk ning kriteria sensus dadi bojon dalang. Oh, kok iso? Lah, ora. Kuwi iya. Mergane sampean ki pinter golek duit. Ngono lho, pinter aku mah nek ndek bojo pinter golek duit aku wegah. Lho lah ya golek bareng-bareng to, Mas. Wegah, aku pinter golek duit, aku nyimpen duit nang endi wae konangan tok jipuk. Iya. Matur nuwun Mbak Ainun. Oh sik iki larah-larahe piye kok iso ketemu Pak Habibie iki? Ya dede niku enten. Beda to? Iya. Nek ngono sampean ya iso gawe pesawat, Mbak. Saged. Keng kerdus. Terus ibur yang sapa? Wiyaga nek enek sing muni ibur ning atiku ngono antem iki. Iya. Ayo ngadeg Mbak, ngelipur warga masyarakat. Ben dikancani karo Mbak Yumu, Mbak Niken asmane. Oh iya. Ning ati-ati nek karo Mbak Niken Medetinok ya, Pak. lah ngopo? Kae kok ndak sampean terkontaminasi le nesta. Sepote apa, Mak? Perahu layar. Ya, perahu layar. Ya, dieling-eling iki perahu layare beda karo TL liyane. Ya, ayo Mas Obleh dibukani saran Mas Obleh. Community. Wah, Prawira Loka. Terima kasih luar biasa. Kene iki kompak kabeh, Mbak. Iya. Kompak, Kompak katok cilik saumpamane. Apa? Kompak. Bocah tahun lahir 2008. Lah ku 2001 lho. Hah? 2001. 2001 kuwi. Lah iki ketok saumuran lho. Ketok saumuran apa? Saukuran, Mbak. Sesama 38 berarti, Mbak. Rak reneng. Heeh. Kuwi apike aja dicepot kuwi selendang. Lah niki malah selendangan niki. Apik, mau apik. selendangan dadi selendangan. Nek tok degek kiwa kabeh kuwi engko mlakumu terus Oh, masih banyak. Waduh, Oh, iya. terima kasih. Jane ketan kabeh ngoten kok, Mas. Mas, ketaken gundule, Mas. Wis dinae ora matur nuwun Mah Maido ya. Aja.
Dekekno karo sing tengen Mbak Ainun. Gek pripun iki? Ora Mbok apa-apa. benake. Gah. Nah, dadi kiwa tengen. Heeh, dadi kiwa tengen terus joget ngene. Sari men pergi ke pasar terus ngono. Gek dipadake napa kok sia-sia. Jarene karo cah cilik kok ngono to, Make. Iya, aja. Ndak nangis, ndak. Iya. Pak Yusuf Habibi. Pak Ucup. Panggilannya apa? Abi. Nek kowe Abi tambahi B. Apa B? Sing diternak nang kidul kono mau, babi. Mbahmu. Mbak Ainun kenalan karo kuwi elek-elek ngono budemu. Elek piye? Cantike kaya ngene lho. Wah. Jenengan kira ngatok-atoke wong dandan. Lah iya, dandan mula ayu nek ora dandan. Ya ayo kok mangsane. Lah enak nek ora dandan lho, Mas. Aja ngajan-ajan iki. Kenalan karo Mbak Niken kuwi. Mau wis kenalan. Sampun tepan. Ketoke kabotan dhuwit kowe selehno. Lah nggih to ribet. Ning aku arek yukan. Arep dhuwit. Padha, Mbak. Engko ayo golek Iki bareng. kok mlebu kasinden to? Ya, sing nang kono mlebu kasinden. Ya entukmu ya kuwi. Lah kowe mau jare dienggo berhak sing menerima. Lah kamangka iki sindene AL ki berhak kabeh lho. Sing berhak menerima ki kategorine piye? Yatim piatu. Yatim piatu iki piatu. Heeh. Terus Nuwun sewu janda. lah ono. Lah kan berhak ta berarti to. Kaum duafa. Ono ya an. Sopo? Ya ono ki pikir miskin yo. Iki berhak menerima kabeh. Kowe iki nang omahmu magrong-magrong apik. Mobilmu loro, sing siji pickup, sing siji Brio. Aku iki nganggo gas melon kok. Ora apa-apa. Kowe wis sugih nek Mbak kowe. Sampean iki. Kayak bantuan. Bantuan apa? Bantuan saka sapa? Om. Ha. Mbakmu ora iso lho. Wong aku malah ngopeni kok. Seneng kok kes go goreng lho aku. Mbak aku diopeni. Seneng ku om aku ora seneng bocil kok. Nggih. Niki Mbak menawi saking Nggih. Prawira Loka Community badhe ngersake lagu napa? Heeh. Monggo. Sampun. Sudah. Oh nggih, diwaca rumiyin Mas. Oke. Mas Tak Gilang. waca mboko siji. Nyuwun lagune Sarung Jagung saking Pak Karlan Kolombo lintas Mujair Rawa Pening. Oh iya, matur nuwun. Terus nyuwun lagune Lewung dari Prawira Loka Celengan. Oh nggih, niku berarti sun. Diaturke. Terus nyuwun lagu lagi Ibu lan Bapak. Oh iya. Anakmu sing nakal. Oh iya. Dari Prawira Loka juga. Iki kula nembe krungu judule niki Mas, Prawira Loka. Ibu dan bapak anakmu yang nakal kang pripun, Mas? Nek umpama dereng saged minangkani nggih nyuwun ngapunten. Nggih. Mergo iki ora nggawa apa kae sing jenenge sing Gembot. kibot. Sabar, cah cilik kok muringan, kok darah tinggi apa piye? Heeh, aku mendang tua. Lah aku isih cilik ning wawasanku wis kaya wong tua. Nah iya nyetan, salah pergaulan. Heeh. Aku arep muni ndasmu ngono ning ora tegel. Lah kuwi wis muni no. Lah contoh kok guren kok. Niki kang pundi sing dipinangkani? Lewong dhisik. Ya. Oh, nggih. Lewong. Ben joget bareng ben teman-teman dari Prawira Loka Iya. Community. Ayo Mas Mojo, sing sumeh wae aja dienggo beban bentoyong. Yo. Iya.
dipeluk kekayaan. Bener. Anget to? Anget ya? Ora sah rabi ngono. Mbak. Rasah. Ora sah rabi, Mbak. Ngrabenono dit ae, Mbak. Nah, kan nek ndedet iso milih. Bener. Iso ngragati kuwi mau ya? Bandungan oke to? Oke. Arep ngragati kono kowe? Ki maksudmu ki sindenmu meh mbok dolono ning Bandungan sesuk. Lambemu. Lah kuwi mau kok. Nek wayangan ning kono mesti ya ana sing nyawer ngono to. Iya. Kok mecucu. Cucu raimu. Nek aku nek karo sampean kasar ya men. Engko dasare saka ngomah Nggawa masalah. tak lampiaske ning sira. Cah cilik kok wis masalahe akeh. Yo ben Sakit banget iki. Sabda pandita aja kenceng-kenceng kok ndak modar. Ki lho nalekke ning gulu ki. Ketoke nyawer ning larani. Kuwi engko ndak Gebetke gulu. engko nek kentekan napas kok iso mati dalam keadaan kaya. Ya nanti minta napas buatan kok. Neng sapa? Neng sapa? Sopo? Lah iki akeh sing gelem kok. Ora gelem kok. Mas Adi emoh. Mas Adi. Nama Sadi senenge lanang. Seneng berteman dengan laki-laki ngono lho maksudnya. Aja dirungokke ya Mbak Ainun sing kaya ngono kuwi, Mbak. Nggih, Mas. Kuwi hal-hal buruk kuwi, Mbak. Mboten kok. Tak dongake jenengan sehat terus. Amin. Sehat tur waras. Amin. Mergo sehat nek ora waras nggo apa? Ning jaba ki akeh sing awake sehat ning ora waras wong edan kae. Iya. Tapi lak mboten nate sakit nek wong edan iki. Ora tau lara. Waras terus to. Ora nek yo waras ki awake ning pikire ora waras. Mula wong edan kae nek omongan dhewe disauri dhewe. Ngono kuwi. Oh nek wong edan iki senengane ngomong dhewe sauri dhewe. Heeh. Lah kowe kuwi ket mau lho sewengi ngomong dhewe sauri dhewe. Heeh ya. Ketoke ya edan gotekne urung turut dalan. Makasih. Makasih. Rene sik, salaman sik. Salaman. Salaman sik. Wah. Ketoke ingin banget nembok aku. Apa? Makasih. Iya. Waras to? Waras. Dalang kok diarani edan. Lah jare ngomong dhewe sauri dhewe. Aku ngomongke wong edan ora ngomongke dalang. Berarti dalang ra edan. Ora. Ya wis. Iki pancen dalang ngono kuwi. Wah. Mantem sisan malah. Yo. Sabda pandita Pulo kumbal, pulo kumbal. Mugi Gusti
Malaka Matur sembah nuwun. Community. Iya. Ki ana nawala meneh. Saka sapa, Mak? Saking Karang Taruna. Tunas Muda nyuwun lagune Sumanding kalian Lewong sampun diaturke. Bluk. Iya. Lajeng ninggal katresnan kalian kesayangan. Oh ya. Ndedonga sedaya kruwansor laras tansah pinaringan keselamatan lan kesehatan lan kewarasan. Matur nuwun. Ya. Waras kuwi iso disebabkan beberapa faktor, ora waras ya iso disebabkan beberapa faktor, Mak. Ya. Contone nuwun sewu wong edan ODGJ ning pinggir dalan kae. Kae mbiyen le iso dadi edan ki mergo nuwun sewu kadang ditinggal bojone lunga, ya kadang mikir utangan. Nek saiki wong edan ki akeh racak-racake sing do dadi edan ki mergo nuwun sewu kuwi lho, Nduk. Apa? Slot. Oh ya. Mula wiyaga ki tak elekke ngati-ati mumpung do urung edan, do leren olehmu ngeslot. Iya. Wayangan ya wayangan, nabuh ya nabuh. Ya. Nek arep ngeslot tak pecat sik saka kene, kowe ngeslot sak modarmu ora apa-apa. Iya. Camkan itu, camkan itu. Iya. Pokoknya bayaran kok gur-nggo ngeslot malah ora prayoga. Gombangane ndek dhuwit gur-nggo ngeslot mbok nggo nyaur utang. Heeh. Bleh. Ndedit aja ngeslot nyaur utang. Atur nuwun. Heeh, jan prawira loka kompak kabeh. Ya. Sadurunge aku tak nyuwun gungan panjenengane Pak Kadus. Ya, Pak terima. Diaturi munggah ning pepanggungan. Ya. Ngopo, Mak? Ya paring pangandikan karo iki aku ngaturke titipan iki. Oh iya. Kanggo para-para ingkang membutuhkan. Oh iya. Ya. Disepati, Ca. Monggo Pak Kadus. Monggo ngasta mikrofon pelunas hutang nika, Pak. Iya. Sugeng dalu, Pak. Dukuh, Pak Dukuh ngoten mawon cara nggen kula niku Kadus niku dukuh ngoten nggih. Nggih, sugeng dalu. Bujange lan Limbuk. Nggih, senes. Soke dalang. Senes Limbuk niki. Sibluk niki. Oh, nggih. Senes Limbuk. Iya, wonten jenenge Sibluk. Nggih. Mangayu bagya sarta nderek bingah, Bapak. Awit para warga masyarakat dusun Celengan sampun kasembadan anggenipun nguri-uri adat sarta menjalankan tradisi inggih punika ngaran merti dusun ya utawi saparan bersih dusun nek cara anggen kula rasulan menika ndedonga kunjuk warga masyarakat kula suwunaken wonten ngersanipun Gusti sak pangeripun para warga masyarakat nindakaken adat merti dusun menika wiwit dalu punika sak panggeripun warga masyarakat tansah pinayungan kawidadan karahayon saking ngersanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Nggih. Ndedonga ugi warga masyarakat tansah rukun nggih Pak nggih. Merga miturut katerangan ingkang kula tampi wonten mriki menika warganipun plural. Nggih. Sinaosa berbeda-beda agami nanging sami sadar pluralitas tegese iso toleransi lan menerima perbedaan. Pramila kula suwun tepuk tangan kagem warga masyarakat dusun Celengan. Nggih. Monggo panjenengan paring dawuh menapa? Iya. Nggih, matur sembah nuwun dhumateng Ki Dalang utawi Mas Dalang Yusuf Ansor. Nggih. Lan matur sembah nuwun sanget dhumateng sedaya para prangrawit saking Ansor Laras ingkang sampun saged anyebadani punapa ingkang dados panemundhutipun sedaya warga masyarakat wonten ing Celengan jeblusan mriki. Mugi-mugi
sedaya sejo panjangka lan panuwunipun warga masyarakat wonten ing Celengan mriki dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin ya Allah. Lan mugi-mugi acara ingkang setiap tahun kalampah menika anggenipun nguri-nguri tradisi adat lan budaya tansah lumintu mekaten. Amin. Amin ya Allah. Nggih. Niki modale akeh, ragate akeh, sesuk puliane luweh akeh. Amin. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Ya. Matur nuwun. Ya. Menika anu Pak, sekedhik kula titip. Ning iki kula ora nggawa genepe. Mas, nyilih ditmu 100, Mas. Sik satur. Ora mene bismu tak gemboske. Nggih, nyilih mengko tak nggo genep, engko tak balekke 200, Mas. Santai ae. Nuwun. Nika sekedhik Pak kula titip. Kula jujur mawon kala wau trenyuh nyumurupi anggenipun simbolis penyerahan santunan menika sekedhik ampun dipun pirsani jumlahe namung mugi berkah ngaten kemawon Pak. Nggih, sembah nuwun sanget. Nggih. Iya. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih. Wabil khusus panjenenganipun Mas Dalang Yusuf Ansor. Nggih. Menika sampun kawula tampi lan sak manggih kersanipun sederek saking prawira loka ingkang manggih badhe tasarrufaken dumateng ingkang berhak. Nggih. Mugi-mugi Mas Dalang Yusuf Ansor lan sedaya pangrawit saking Anson Laras dipun paringi tambah laris mekaten. Ngoten nggih. Nggih, sembah nuwun. Mugi-mugi tahun ngajeng mbok bilih saged nggih ngrawuhaken yo ora larang malih ngoten. Oh, siap. Beres. Tahun ngarep kula pun sugih, Pak. Wah, alhamdulillah nggih. Dadosipun mbok bilih tahun ngajeng saged utawi badhe nanggap malih niku mboten kedah sowan wonten ing nglipar Gunung Kidul ngoten maksudipun. Beres, aman, Pak. Nggih. Nggih, siap. Nggih, ning enjang sindene mboten sementen kathahe, mergane sepirangan kula umroh nggih taun besok. Alhamdulillah. Kan sugih punan. Nggih. Mugi-mugi tahun ngajeng beto bintang tamu sindene mangke dados sedasa ngoten lho. Oh, nggih, siap, siap. Kula jipukke teng mriku Pak, Pasar Kembang Yojo mriku, Pak. Nggih, siap. Nggih. Matur sembah nuwun. Nggih, Pak. Pambiyantunipun. Nggih. Ampun ngendika matur nuwun, ditarik. Matur nuwune ditarik. Saya tarik ucapan matur nuwun. Nggih. Mboten sios matur nuwun. Nah, ngoten. Kula niku nek nuwun sewu ana tetembungan nek kowe menehi tulisen neng banyu, nek kowe diwenehi tulisen neng bathuk. Ah, ngoten menika. Kula moh nek kula menehi di matur nuwune menika saestu lair lan batos menika, Pak. Nggih. Siap. Matur nuwun. Nggih. Badhe sinten sing dikersake sindene nembang? Nah. Nggih. Kelarsan kula niku mboten saged nembang. Mboten saged nembang. Mboten saged nembang. Oh, nggih, mboten napa-napa. Kula wakilke mangke saking sederek-sederek saking prawira lho. Siap. Mekaten. Siap. Mengke kajenge minggah nyawiji kalian drembombok menika, Pak. Nggih. Menika alhamdulillah nggih. Komunitas utawi paguyuban pelaku usaha wonten ing dusun Celengan. Luar biasa. Dan alhamdulillah setiap tahun ngawontenaken santunan kangge yatim piatu saha para duafa. Nggih. Nggih. Wonten ing dalu punika kala wau sampun katasarrufaken dumateng 89. Nggih. Mugi-mugi tahun ngajeng 104 malah nih, 104 penerima. Mugi-mugi tahun ngajeng semakin banyak sing menerima ngoten nggih. Boten. Ingkang nampi sekedhik tapi jumlahipun ingkang lah niku sing kula maksud semakin banyak yang menerima itu nominalnya gitu. Nggih, mugi-mugi samangke saged berlipat-lipat. Amin, amin nggih. Sembah nuwun. Ya. Terus sembah nuwun ngersake tembange napa? Mengke diaturke. Kula niku tembange napa? Bojo loro. Wah. Kok ketok nek lagu nyuwun lagu kuwi biasane dicocoke karo kahanan. Nggih ta? Lah sakniki kula tak takon sinten sing garwane kalih? Edian.
Kalah kowe kalah kowe. Yoga niku ora enek sing wani, Pak. Wanine ping 3 nika sing demong ping 3 ning gonta-ganti. Ora iso ngrangkul 3 ngoten mboten nika. Elak panjenengan luar biasa. Jan. Nggih, tembangipun nderek kemawon. Niku mau kok. Nderek kemawon. Heeh. Panjenengan sing nembang napa ditembangke? Kula wakilke kemawon. Oh, nggih. Ya, matur nuwun. Luar biasa. Pripun, Pak? Carane pripun, Pak? Mangke tak wianan kali. Oh, siap. Apik iki? Iya, matur nuwun bojo loro. Ya, diaturke. Nggih, mekaten. Nggih. Matur nuwun Pak Kadus. Iya. Ayo Bluk, ngadeka Bluk. Karo kiwamu, karo kiwa. Ya bener Mbak Bella kan ning sebelah kiwane Mbak Bluk. Karo apa kiwa adoh. Mbak Bella karo Mbak Bluk, ayo Mbak. Iya. Sepoti apa, Mak? Ora usah sepoti. Ben jumbo karang tembange bojo loro sing nembangke ya loro. Donge Pak Duka isih lenggah nang kene kok ya. Ayo Mbak, kek do ngadeg Mbak. Apa? Oh ya. Kok suwi men arek ngadege. Apa terote wis remuk, Mbak? Ya dadak toto sik to. Persiapan rumiyin. Persiapan dulu. Jarike bedat lho. Oh. Endi? Nyawang Pak Kadus njuk bedat Mas. Waduh. Pak Kadus. Tiga pripun, Pak? Terus saya kiat mboten, Pak. Nek sajake kok ya kuat to Mbak wong isih enom. Ah Iya iya. to. Wah Jan, aku arep njaluk aji-ajine apa? Berarti jenengan ya arep loro sesuk. Cita-cita. Oh cita-citane. Aduh keceplosan toh. Ini loh maksudnya istri itu adalah peluang kunci surga. Semakin banyak istrimu, semakin banyak peluangmu untuk bisa masuk surga. Ah, sapa kondo? Ki berlaku nang istrine ora? Berlaku sek wedok ora? Iya, nek istri pertama kuwi nurut gelem dimaru, swargane luwih kepenak mbane swargane sing lanang. Alah. Nek suami dua piye Mas? Berlaku nek suamine dua. Suami dua, istri akan masuk neraka. Lah kok ora adil? Lho mergo kuwi karangan kuburan. Ya, bojo loro. Ya, Cak. Mas Mojo tembangke. Ya. Kowe tau ndek cita-cita bojomu loro ta mbiyen? Oh. Bojone siji, Mas. Siji. Anune sing akeh. Anu apa? Ayo sing ning burine. Nek aku ki jane ya sing wajib ki siji. Sing wajib siji. Jodoh kuwi sing wajib siji. Betul. Maksude siji nang daerah Tuntang, siji nang daerah Banyu Manik, siji nang Bergas. Iya. Ya, bojo loro katur Pak Kadus. Woi.
sing tuwa njaluk sifing turun mikir butuhe mikir bajane terus saiki bingung ngatine sedina kanggo wong liya. Pak Kadus nyuwun pangapunten nggih Pak, mbok bilih menika mboten damel renaning penggalih panjenengan, kula namung nuruti para warga masyarakat Pak. Matur sembah nuwun, mugi langgeng selalu, bahagia selalu anggenipun nambut silaning akrami. Iya. Mbak Yoga kuwi ping pira kowe? Rabi ping pira kowe pisan? ping pisan Pisan? Ya pisan tahun kapan karo pisan tahun kapan? pisan tahun 2000 pira ya lali aku pisan. Yo Sudah wajar. dilupakan. Sudah dilupakan. Nggih. Karena menyakitkan. Matur nuwun. Iki lho, iki wayange persis karo kowe lho, Mak. Heeh. Sinten sik gawe niku? Sinten sik damel? Pak Jongjong kae. Monggo iki mbiyen ling gawe iki dek ya wis kenal sampean ning urung gabung ngene iki lho. Iki wayang 8 tahun agek dadi. Lah kok dangu sik gawe. Iki ketanake Pak Jongjong isih SD kelas 5 nganti saiki mlebu SMKI kok agi dadi kok. Ora elok. Aku yo pesen wayang neng kono paling dadine sok nek aku bar magister paling ora agek dadi. Iya, Tasana jenenge barang iki lho. Ono tak tulisi sibluk lho. Niat banget. Kuwi ketoke terinspirasi saka jenengan ya, Mbak. Iya. Ki lho persis kok wandane persis. Saukuran-ukuran. Ora, ukurane wis beda, ukurane wis ora. Wis ukurane fitnah. Wis nyamping. Makasih Mbak Bella. Mbak Bluk. Makasih. Silakan kembali ke asal muasal habitat masing-masing. Karena Anda itu termasuk sinden yang dilindungi oleh hukum konservasi. Wah. Iya to, Mak. Mergane wis ndek bojo. Oh iya. Nek piyai kakung berarti ya dilindungi oleh hukum konservasi. Ora. Oh, lah ngopo? Radil nek ngono carane iki. Wong lanang ki melindungi, ora pareke dilindungi kuwi ora. Oh. Iya. Nyatane kuwi sing demung kuwi penjane Mas Edi Sukocok kuwi. Kuwi wis ping 3 kuwi jujur ae. Iya. Bratasena kuwi bojone 3 ning kudu menungso kabeh lho. Apa? Arimbi kae mbiyen buta. Naga gini kae ula. Heeh. Urang ayu iwak. Animalis kuwi. Heeh. Ayo, ki panjenengane Mbak Okta karo Mbak Via kon ngadeg. Sing endi? Ha sing rumangsa jenenge Okta karo jenenge Via sing rumangsa ya ben ngadeg. Iya. Heeh. Loro-loro ya, Mak. Ya ngloro-ngloro. Mergo iki lakone dawu. Oh iya. Sing dikersake warga masyarakat iki ndelalah lakone dawu. Ayo nek aku omongan ngene iki gek kowe iki ngadeg ngono lho. Tak kira disepoti kok ya. Iya, kancane spoti kok. Endi? Disepoti. Kapan aku nyepoti? Mbak Niken mau disepoti ya. Oh iya, perahu layar ya. Kepekne le ngadeg karo Ainun kok. Oh, Lah terus nek sing lawas-lawas ora. Ora. ya wis.
Wah Jan, iki sinden ngirit jane nduk. Ngapa? Ora usah nganggo son sing nggo wayangan ki ora wis. Piye? Dheke wis nggawa son aktif. Endi sone? Kuwi ngiwonengen. Endi kuwi lho son kuwi, kiwa tengen kuwi jejer loro. Ha, golek ana dhewe. Oh iya. Wis. Nggih. Ning apa menika? nganggo mic ora apa-apa. Wong sonmu ki nek munine ki der. Iya. Selamat malam Mbak Okta. Selamat malam. Nggih, suwe ra ketemu. Heeh. Aku muni selamat malam Mbak Okta, si Drembombok kowe arep ngatrungke mic. Ngapa terpanggil kowe? Permangsane iki sing dibakekke iki dheke. Kak. Ngono, do penakno. Kowe penak ket mau aku. Sik tak tekon Drembombok ki apa to tegese? Aduh aku ora dipotone sih. Waduh. Drembombok ki nek ning nggon aku kono. Nggih. Kuwi jenenge manuk truwok. Ngerti ora kowe? Truwok. Truwok ki aja salah paham, aja lara ati nek tak unekke Drembombok kowe Mbak Fia. Lah piye to? Drembombok raine putih kek manuke ketok wayu kae. Guh lho. Lah Neng cocok banget kuwi karo aku. lah ya cocok wong Iya. Drembombok ki awake ireng kok ya ana. Awake ireng raine putih. Kaya aku. Matur nuwun ya, Le. Wadah. Nah. Iki sinden tekan ngendi-endi nyinden gawa stocking ya iki, Pak. Larang iki. Ayo. Ora didol ning endi-endi. Heeh. Saka asli bulu Drembombok ya. Asli paringane Gusti Allah. Oh iya. Paringan. Oh ya pinter le ngeles. Paringane Gusti Allah. Nggih. Ini aja menjep-menjep ngono kuwi to. Rak Nyontrop kaya bekisat. sing sabar to yu aja njuk emosi ngono kuwi. Lah kae ya sembrono tenan sih. Ora apa-apa wong wis dipadake karo manuk ngono kok mau ki kok dirimu ki. Lah ayu banget mosok raine putih awake ireng. Ora apa-apa sing penting wis dipadake karo manuk mau lho Drembombok. Kok ya melu-melu. Ora tegese iki manuk Drembombok. Nggih. Ya sakarep-karepmu duan lah. Mbak Okta. Lha. Ya aja piye-piye aja heran aja kaget. Mbak Fia ya aja lara ati. Aku karo dhek iki gulang-gulung ya wis suwe. Maksudnya gulang-gulung ki anu lho. Serawong iki lho. Kepiye? Nek sing piye? Kapan? Nek sing gulang-gulung karo dhek udah aku. Lho nek gulang-gulung apa jenengan ki ora kependeng ngono? Maksudnya gulang-gulung kuwi. Piye maksudmu yo akrab Lah lho. kan nganu postur tubuhnya kan tidak sama nek gulung ngono kan Terus aku kepenyet ngono. kentekan napas ngono. Nah, ngono kuwi. Aku ya wegah. Tegese gulang-gulung kuwi, tegese gulang-gulung kuwi. Digulung kuwi ki nek aku. Ya. Waduh. Aku yo yek. Aduh. Aku dadi penengah lho iki. Aja padudon ngono kuwi, sing akur, sing sareh. Sampeyan nek dadi penengah wis bakoh, Mbak. Lah piye? Awakmu semono ki nek anu nggo Lah iya, tak tamengi nang kene. Ora iso do gelut. Ya. Kayak nembang. Nembang. Request dari Karang Taruna Tunas Muda. Nyuwun lagune Karyaki Bagong Darmono. Oh nggih. SH Sarjana Hukum. Judule Kesayangan. Oh iya. Kesayangan. Ayo. Kok do meneng. Lah ya sabar to ya. Oh iya. Iki bukan dhisik ya. Nganggo intro, nganggo awalan, nganggo ngono ki lho. Aku tak krungu kaya ngapa lehmu nembang Mbak Fia. Soalnya aku nek krungu manuk Drembombok ning pinggir kali kae iki nembange Suarane piye? Ngene iki. Sak aku ora iso ora iso. Rekewok ngono. Tirokno ngono kuwi, tirokno iso ora? Ora iso. Brut-brut. Ora iso. Tapi kuwi iso terbang to? Bisa. Iya, gelem aku nek iso terbang. Iya. Sing penting iso melihat seluruh isi dunia. Heeh. Ning aja terus golek kamar mandi sing ora ana piyake. Ora. Apa kuwi maksudnya? Ya. Ngindik ngono. Kesayangan malah to cetrake kowe iki. Oh ya sorry. Ya bener otakmu payu larang. Lah ngapa? Ora tok enggo. Oh, sih, sorry ya. Ya. Kesayangan. Monggo Kang Mas. Mas Majeng ngono ndak ya? Mbak Fiam yo. Nang ta? Mas Majeng. Ayo. Go, Mas Mojo. Ora. Ngene iki lho.
Ngene iki ana aku ya. Ayo Mas Mojo. Paling ora ngono kuwi. Ayo. Wis ge ayo. Ayo ta, ayo ta. Ayo. Ayo ta. Sing apik. Kaya aku mau lho. Yo. Mas Mojo, yuk Mas. Ya kurang ngelenjek kuwi. Kepiye? Mas Mojo. Nah. Ayo Mas. Piye? Orang
matur nuwun Terima dulur-dulur kasih. prawira loka. Pak ning jane wau sing jenengan kalungi dhuwit niku Mbak Okta mawon. Nek Lah, Mbak piye? Pian niku pantese dikalungi rante. Enten mboten Pak rantene. Matur nuwun nggih. Matur nuwun Mbah Jan. Apa, Mak? Nyenengke tenan warga masyarakat kene. Ya, kejaba kompak uga royal terhadap kebudayaan seni tradisi. Ya, kanca-kanca diajeni tenan, kanca-kanca ya diopeni tenan, ditresnani tenan. Oh iya. Ketitik aku mau neng transit Madang lawuhe ayam kampung. Enak tenan. Enake ngungkuli bela. Nek masak. Iya. Iya matur nuwun. Si ana tembang pira wae mak sing rung diaturke. Ninggal katresnan kembang rawe. Wis bar pelok-pelokan. Ya. Slendro diaturke. Sapa? Mbak Ainun kon ngadeg meneh. Tak krungu kaya ngapa le bawa. Oh iya. Ya Mbak ngadeg Mbak. Ya tuwa aku ding ya. Iya. Imbang apa? Arep to bacotke imbang ana katresnanku ngono to kowe. Aku ki reti akal bulusmu. Ayo Mbak, berdiri Mbak. Heeh. Iki sok jenengan ki umurmu 23 tahun ngono ki sampean ngadeg iso ngedeke wong tenan. Iya. Tegese ki penasaran, ndi to sing jenenge Ainun ki? Oh, kae to terus ngadeg ngono, Mbak. Duh, Percaya cangkemku apa percaya cangkeme kono? Nek percaya cangkeme kono sing bayari sampean ki aku. Ngapa? ya wis persen jenengan. Ngono kuwi. Oh, tenan to? Kayak ketoke kena sawape penyaron kae. Heeh. Nembang bawa, Mbak, bawa. Nggih. Lagu seneng aku. Napa, Mas? Ngimpi. Karyane Pak Mujoko. Iya. Bawane sing kepiye, Hara? Tapi kula gandeng niki kula sepindah kalian jenengan to, Mas. Sepindah. Lah, Sepisan. sepindah. Lah sepindah kepiye? Oh ya, sepisan kalian jenengan. Sepindah nyang ndi ngono lho. Heeh, kepiye? Gek saiki jenengan sik manut kula. Terus piye? Ya aku sik milih lagu dhewe. Oh ya. Wah, sajake pisane wis wani karo wong lanang ya. Ndah nek selawase urip ya, tip ya. Mula kowe rabi pindho ya. Iya. Apa lagune wis aku tak manut sampean. Podang kuning. Mas. Podang kuning. Nggih. Ya. Aku ki nrimo, Mbak. Podang kuning dibawani. Nadyan wuju timun peksi Tak apresiasi sampean nelok. Jenengan Lah pripun? ki sekolah neng SMKI mboten ya? Mboten. Mboten. Teng Prigi. Prigi. Retas Prigi mboten? Ngertos. Nek kuliahe teng pundi sakniki? Kula Nggih. teng UT. UT. Oh nggih, luar biasa. Jenengan apik? Ya, ngopo apike? Duwe ciri khas. Ya, agis pisan nderek awake dhewe wis duwe ciri khas dhewe. Aja minder, Mak. Nek ciri khas kuwi pancen nek wong sing agis sepisanan krungu ki keketoke kaya wagu. Oh iya. Nek wis melekat ana tetembungan tak kenal maka tak sayang. Tak sayang terus tak pangan ngono kae. Kuwi kok ciri khas sampean kuwi menjadi sesuatu yang menonjol. Ya nak ndasmu. Cah nek kaya onde-onde. Heeh. Agawe.
jenengan ki tak hitung detikane napasmu landrung, Mbak. Nek Mbak Okta mau napase iso nganti luke, cengkoke, buntute iki iso ngasih 10 detik. Nggih. Nek sampean ki iso nganti 6 detik. Kacek petang detik. Mergo Mbak Okta subwoofere gede-gede kok. Piye? Tekan pundi wae? Kan Trawana. Iya, alus. Halus manis tur Ngene iki lho Mbak sing tak maksud ben piye carane jenengan melu ansor laras ki ben nuwun sewu otake nek didol ora payu. Ketika sela-sela aku ngomongan ini sampean tetep mikir cakepan. Ngono lho. Nggih. Ki mau isih mundak regane otake sampean. Oh, tasih muda malah. Isih larang. Mergo urung kanggo akeh. Iya. Nek Mbak Via kae jan paribasan di ngehke nyoh. Ya neng aku nek karo Mbak Via ki dadi banyu moh nyawuk, dadi tumo moh mapan ana ing Bathuk. Ngono aku. Iya. Was semingguan kelana Mas ya. Piye iki sinden sing milih aku lho iki? Wah. Mula sok neh ki taren. Aja waton milih. Akhire kalah karo kanca ta? Ya ta? Terus nyanyi lagu sedih ke lho Mbak Mas Mojo ki. Bareng ngerti kanan kok ngono e. Wah. Terus nyanyi lagu kuwi. Nek umpama aku karo sampean ki jenengan melu kula terus ra lagune beda. Ya pripun? Lagune Ebit GAD sing kae lho lirike sing kita mesti telanjang dan benar-benar. Kok ngoten ta? Jare aja saru-saru. Lho, sing saru ki sapa? Lah kok telanjang-telanjang? Maksudnya ki bawa rasa, jujur-jujuran. Kepiye to keadaan hidupmu ki kepiye ngono kuwi jujur ngono. Goleki si podang jenar sesuk rak suwe-suwe ya kepenak anggere kerep ngedep mikrofon pelunas hutang rak iya kerep disepuhi ngono lho Mbak. Ibu bunga Ibu bunga hingga tiku nyanding bisa dadi waduh. Nah, sesuk nek wis akrab karo aku apal ngono lho. Aku ki nek kegawan jenengan ki dadi kaya standare ki anu dhewekno lho, Mas. Oh, ya ora apa-apa. Ngapunten nggih. Nomere sampean wis nang grup ta? Wis. Dereng. Dereng. Pak Ijo dilebokke nomere. Lebokke pundi? Nah, iki dilematis aku nang kene iki. Nang grup. Wah, wis pikirane ora. Heeh. Tom. Ya, tak gongke Mbak, santai ae. Ya. Ya. Tembangke langgam terus bacotke publik tak. Ya. Esuk awan ning omah wis ora krasa lalu
matur nuwun Mbak Ainun. Ya, sampean bibit unggul generasi. Ya, dijaga. Nek kenal karo wong lenang ya sing ati-ati. Ya. Cuman saiki wong lenang ki akeh-akeh ora ngincer ati ning mung ngincer bluk. Iya. Tak belakani. Ya. Iya Mbak. Ya, Mbak Bella ben ngadeg karo Mbak Niken ben ngadeg arep dikancani ibu-ibu masak. Oh iya. Anggota PKK. Oh iya. Sepote Mars PKK iki. Heeh. Ya. Mars PKK. Toto. Ya, ayo Mbak sapa Mbak Niken bukan ana Mbak. Nggo nyepoti ibu-ibu ki lho. Heeh. Aman dan ya Mbak. Aman dan bahagia keluarga berencana Hidup jaya PKK. Ayo, monggo. Ibu-ibu Rakyat Indonesia membangun segera, membangun keluarga yang sejahtera. hayati lagan amanah Pancasila untuk negara. Anu di caosi mik Mbak. Di Monggo Ibu sinten menika? Ibunya Mbak Risma. Niku ketuane masak Pak. Oh, nggih. Nyuwun lagu. Wah, nek ora ndak ngimpi. nggih, nek ora tak pinangkani ndak sesuk ora sarapan. Niki aku. ketua dapure niku. Nggih, ketua dapur ngoten mawon. Aja ketua dapure. Ya pokoke kuwi wae. Ketua dapur ngawong. Minta lagu lagu lali janjine. Lali janjine. Niki Bu sinten niki? Surati. Bu Surati. Bu Surati kok anu saged napa pengen ngersake lali janjine tujuane napa? Janjine bojoku nyok lali ya, Pak. Oh, niki tinggo nyindir garwane. Lah janjine napa janjine? Jajakke. Oh, lah nggih. Pak, Lanangi ngoten niku kok, Bu. Nggih. Sabar nggih, Bu. Diganti ya eman-eman. Nggih. Lah nggih, leres. Kepara kaya Pak Kadus mau kok ya. Kali janjine nggih. Siap. Joget nggih, Bu. Oke, joget. Wah. Niku pawange joget to, Mbak. Lah. Ngene ya, Bu. Sok dadi nggih, Bu. Oh, alah. Lah nek sok dadi demite enten mriku niku, Kak. Kae demite, Kak. Nika sing sok ngangslupi kae. Ngopo aja nesu kowe? Kowe aja nesu kowe. Ya. Ayo, Mas Mojo, yo Mas. Sehat selaras.
penak tenan le joget. Hae Bu. Nah, nggih. Nek radi dibanterke tempone sithik ketoke semangat Bu. Iki ketoke ketua senam. Saben minggu senam mboten Bu? Tak nonton nek senam. Oh nggih, tak nonton Bu. Wah. Heeh. Karo daden geni. Ngatos-atos, ampun ngantos kathoke suwek lho. Masalahe Mbak Via wingi niku dadek geni to. Genine niku mati wae. Begitu kathoke Mbak Via suwek, wek genine bul. Regane ngapa sih? Kirangan monggo dipun penggalih sareng-sareng. Mengandung gas kok piye? Nggih. Ana angine. Jan-jane kowe Semangat Bu Martini sinten niku Bu? Sinten? Surati. Bu Surati sama Bu Tenun Ibu. Bu Sumiarse. Bu Sumiarse. Nginjang bilih mayang wonten Bandungan Katuran Pinarak. Oh nggih. Kula jualan nasi goreng di depan alun-alun. Oh, mengke ben Mbak Niken sing numbaske kula sego goreng. Nggih, tapi bayar lho ya. Oh, siap, santai mawon. Mbak Ora Niken. tak kei lho. Mbak Niken sing bayar. Nah, klarisi ngono sekali-sekali. Wonten pundi? Wonten Depan pundi? alun-alun Bandungan. Oh, nggih, insyaallah tak pinarak. Iya. Entar saya buka mboten. Promosi. Nggih, mboten napa. Mugi laris. Amin. Nama lapake napa? Bakmi Surabaya. Bakmi Surabaya. Oke, siap. Siap nggih. Murah mawon nggih regane nggih. Murah 15.000 entuk sak wareke ya. Wah, luar biasa. 15.000. Mbak Viai 7.000 dinyanyi kok. Via men. Ya, telaske. Janjane kowe ning Matur nuwun kalian Bu Surati. Ibu Surati. Oh nggih, nggih. Matur sembah nuwun. Luar biasa. Oh, putrane sinden. Sok tak jake nggih. Nggih, kula tembung sakniki nggih. Nggih. Ikhlas. Oh, mboten napa-napa. Matur nuwun Bu Surati kalian Ibu Martini. Sama mau? Bu Sumiasih. Oh, iya.
Ning rak yo ndek kanca asmane Bu Martini rak ngono. Iya. Bu Martini itu sinden kae. Ya. Ki wis setengah siji nak, Bluk. Iya. Keparenge Mak Tarni piye? Gojek iku lamun to sithik gak marem, iya. Lamun kakean juwarai sarta ibarat wong mangan kuwi kemlekaren. Keparenge Mak Tarni piye, Mak? Ayo nok yoga, Bluk. Sebo ngersane sinuwun